RT. Tapen. Tapen. RT. Ya. Oh, pajak. Oh, nggih, cocok. Pajak bumi dan bangunan. PBB. Pajak. Ha nggih, sembah nuwun. Sami-sami. Nderek Mangayu Bagio anggenipun ngajangi gati kadang kula sepuh nek ngertosi kula Pak Parno sing duwe gawe ning Leres. ketok ya anake. Leres. Sing ngembani Mbah Parno, sing kagungan hajat Mas Yahman ngoten. Oh nggih. Ngoten Pak RT. Mugi Purwomadya nggawa wasana tansah manggih kawilujengan. Amin. Donganipun. Tamu iki penting ndongake ya, Reng. Nggih. Tak ndongake sik. Wong urun ki ya urun donga. Nah, nggih. Badhe nembang napa Pak RT? Niki gandeng wulane tasih wulan Oh, si. Sawal, nggih. Sawal. bilih kula kathah lepat kalih Piyayi Jimbar utawa sak komunitas KMP kula nyuwun pangapunten. Mboten Pak RT mboten enten lupute kalih kanca-kanca. Pun Pak RT jos. Pak RT sae napa sae? Kok adi budalke to? Oh, budal apa maksudnya iki ora ndek dosa karo kanca-kanca ngono lho. Sae apa sae? Ngoten nggih Pak RT. Pokoke Nggih, aku njaluk duwete karo Mbak Ina. Ina melih. Heeh. Nggih. Penyanyi sing kondang entekke galengan. Leres, ora mau galengan, Pak. Mboten gitu, Pak. Mboke kula mboten. Mboten. Kula kali Mbak Ina mawon. Wong selera ki dhewe kok. Ngoten. Ngene. Butahe ngadeg sik kowe. Ngono lho. Oh penyanyi urung nyanyi kok nekokin nembange apa? Akrab Pak wisan karo Ina kok. Urung aku kenale ning YouTube. Apa nggih, Pak? Kondange ngentekke galengan. Apa nggih? Mergane arep nanggap regane larang kan galengane dilong sithik. Oh Tangan dadi makelar niku, Pak, nek. Ina ki kondange ning YouTube ning TikTok to. Kalah kondang karo mboke ganden. Mun Ina lak mung di-shareke YouTube, shareke TikTok. Mboke ganden ki shareke masjid barang kok piye lho. Nggih. Nggih, mangga napa Pak RT? Heeh, lagune wajib Lora Asmara. Wah, siap. Heeh, rong pupuh engko ditumpakke ditumpakke, heeh. Diumpake apa ya? Udan kangen. Ya nggih. Gandeng rong sasi ki ora jagong nang ngene wong duwe gawe ya ora tau ngadep gong, ora tau ngadep campur sari. Heeh, wis. Ayo Mas. Oke. Garepe kendang miringnya Mas, ben gayeng Mas. Kowe ben ora mingar-mingar. Heeh, wis. Aku ki mudeng. Molet Pak, molet. Kendang miring, Cok. Inacah manis usadala ro asmara Nah Ina Halo, Mbak. iki rong tahun kepungkur iki santiku aku jagong ya nek campur sari ning dudu iki heeh manggone ya ning kene iki Benten. heeh ning sing dhewe gawe sapa ya aku ya ora dong Mugi dados langganan nggih, Pak nggih, rencang-rencang KIB nggih. Iya. Nggih. Nek kowe biasanya kan melumu sedayu. Iki mah kan hitung-hitungane melu KMB kan Nggih, moco. nembe niki kok nggih kula Lah nembe. iya. Derek tepang nggih, rencang nggih. Nah, iya. Aku ngenten KMB
kelingan anak lanang biyen nate janji nek saiki apa lali yo genduk ina dan kangen para kadang KMB. Tahun lawase ngenteni tekane ngantung nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku ayo Dek Ina wong ayu enggal bali kanggo nambah nikahane ngati najan mung tak kedepe netra ati lega uga entuk tombo gandeng suwe ra tau nyanyi ndledek ya wajar. Sami. Nah, iya. Nah, Sami, iya. Pak. Heeh. Kowe nek ning YouTube ka awakmu kaya beduk nek ning kene kok cilik. Niku le kamerane niku sing marai lemu, Pak. Oh, Niku. wis. Nek asline nggih gede. Apa nih? Awake, Pak. Iya, iya. Awake. Nganti kagungan sembah matur nuwun Pak Mas RT. Sukijo. Heeh. Sembah suwun Pak RT Taman, sukses selalu, sehat selalu Pak Dik Gareng.